أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Kita lanjutkan pada bahasan kemarin sudah disampaikan. Kalau hanya ukuran orang-orang itu bahwa kemuliaan itu dari materi atau mungkin kedudukan, maka kata Al-Quran di sini Allah matur, bisa saja Allah menjadikan orang-orang kafir itu dibuat hidup dengan bermegah-megahan rumahnya atau tempat-tempat peristirahatannya, yang justru dengan itu mereka menganggap itu kemuliaan yang hakiki. Namun dalam bahasa Allah itu semuanya tidak ada nilainya dibandingkan kenikmatan-kenikmatan ukhra. Wa zukhrufan lan ing pira-pira pepaes daban tegese pepaes saking emas. Al makna utawi maknane dawuh wa zukhrufan ila akhirih sing dimulai wingi kali dawuh walaula ayyakunan nasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim saqfa. Salajenge ngantos nembih sing kita waca wa zukhrufan ini. Sing maknane laula iku laula lamun ora laula khauful kufri, lamun ora utawi kuatir kufur alal mukmini ngatasi wong kang iman, min i'ta'in saking menehake al kafiro ing wong kafir, ma ing barang dzukira kang den tutur apa ma la'atainahu yektine maringake ingsun ing kafirin zalika ing mengkono madkur likillati haddid dunya krana kedhike bagian dunya indana munggone ingsun Allah wa adami hadhihi lan ora anane bagiane kafirin fil akhirati ing dalam akhirat fin naimi ing dalam fin naimi tegese ing dalam swarga panggonane kenikmatan. Dadi ngene lho, tiang-tiang kafir karena mereka tidak iman, tentunya kita yakin bahwa mereka orang-orang yang tidak hidup di jalan Allah itu pada akhirnya adalah mendapatkan azab atau balasan siksa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya orang-orang yang taat iman pada Allah akan mendapatkan balasan kenikmatan di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila wonten mriki dijelaskan dadi kenikmatan sing modeli kaya apa ibarate wau kemewahan kedudukan materi duniawi niku diberikan kepada mereka pun itu sesungguhnya tidak ada bandingannya dengan orang-orang mukmin yang nantinya akan diberi kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Jadi bukan bandingannya, malah mriki didhawuhaken laula khauful kufri alal mukmin. Malah Allah membuat sedemikian rupa kita tahu bahwa yang satu dilebihkan, yang satu kekurangan, itu tidak lihat status. Kadang juga tidak melihat orang itu iman atau tidak. Kadang juga yang mukmin mereka punya kedudukan yang luar biasa. Orang mukmin yang kaya raya juga banyak. Orang kafir pun demikian.
Artinya gak dipilih-pilih karo Allah lek wong kafir tok sing enak di dunia niki nggih mboten. Malah itu pun untuk menjaga jangan-jangan ke orang mukmin salah pandang malah mereka mengikuti mereka orang-orang kafir. Faham? Tapi itu adalah keadilan Allah sing wingi didhawuhaken justru semuanya dibuat yang satu lebih, yang satu kurang, satu membutuhkan yang lain. Ini akan terbentuk rahmat Allah, kasih sayang Allah, di mana orang lain membutuhkan orang lain. Dengan cara demikian hiduplah putaran roda kehidupan. Tanpa seperti itu macet semuanya. Sampun dijelaskan pada penjelasan yang sebelumnya. Fahimtum? Pun kita teruskan. Wa in kullu dzalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Karena sesungguhnya itu semua hanyalah hiasan kehidupan duniawi. Wis to kan? Hebat yo opo? Sugih yo opo? Itu hanya sementara dalam kehidupan duniawi. Marono semuanya tinggalkan. Jadi duduk barang sing perlu, artinya itu menjadi hal yang sangat dipandang itu suatu hal yang penting. Mengingat apa? Masih ada yang lebih penting lagi dibandingkan itu semuanya. Napa niku? Kehidupan yang selamanya, yaitu kehidupan ukhrawi. Taruhlah itu semuanya ada pada orang-orang kafirin, mereka yang tidak beriman. Tentunya itu tidak akan membuat orang yang beriman itu menjadi bingung atau menjadi bimbang dengan apa yang telah dijalannya. Tidak. Karena orang-orang yang iman yakin nilai hidayah Allah itu di atas segala-galanya. Tapi ini Nabi dijelaskan jelas. Karena semuanya itu hanyalah kenikmatan sesaat, bagian daripada kehidupan dunia. Sedangkan akhirat itu bagi orang-orang yang beriman adalah kehidupan yang lebih baik. Dan akhirat atau surga itu tentunya akan lebih dirindukan oleh orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in lan setune mukhaffafatun utawi in iku den waca takhfif den waca enteng minas sakilati saking inna kang abot. Asali inna diwaca in. Kullu dzalika iku kullu dzalika sekabehane mengkono-mengkono madukir lamma mataul hayatid dunya yaktine pepaese penguripan donya bitakhfifi utawi lamma iku den waca takhfif lama ngoten iki fama moko utawi ma iku zaidatun ma zaidah wa bitasdidi lan kelawan den waca tasdid mali macane lamma bimakna illa kelawan nganggo maknane illa lha diwaca illa berarti lamma mataul hayati dunya kecuali hanya hiasan kehidupan dunia. Maknanya maling ngoten. Sesungguhnya semua hal yang disebutkan di atas yaitu dari beraneka ragam fasilitas kehidupan dunia, tempat-tempat yang mewah, hiasan-hiasan emas yang tadi disampaikan itu hanyalah sekedar hiasan kehidupan dunia. Niku diwaca lama sing temriki bi makna illah. Fa in maka utawi in iku nafiyatun tudu makna nafi. Mataul hayatid dunya kejaba mung pepaese penguripan dunya yatamattau utawa yutamattau tan den gawe enak-enakan bi kelawan hayat bihi kelawan mata via ing dalam hayati dunia. Mungkin semua itu hanya dipakai fasilitas mereka,
dalam menikmati kehidupan dunia, tapi setelah itu semuanya hilang, semuanya sirna. Tinggal bagaimana, seperti kemarin disampaikan, dunia, fasilitas, mungkin kemewahan dan jabatan itu digunakan, apakah untuk digunakan menuju kedekatannya kepada Allah atau tidak, itu yang menentukan kemuliaan selanjutnya setelah babak pertama kehidupan dunia itu berakhir. Fahimtum? Yutamatta'u kang den gawe enak-enakan bi kelawan hayati dunya fiya, bi kelawan mata fiya ing dalam hayati dunya, summa yazulu tumuli sirna apa dalik, wal akhiratu tawi akhirat al jannatu tegese swarga inda rabbika ana sandinge pangeran sira iku lil muttaqina keduwene pira-pira wong kang padha takwa kabeh. Setelah semuanya sirna, akhirat menunggu dalam kehidupan yang selanjutnya. Namun perlu dipahami, akhirat yang dimaksud di sini adalah janji surga Allah hanya berlaku bagi orang-orang yang bertakwa. Napa artosipun? Ketika orang-orang itu dalam hidupnya di dunia menjalani ketakwaan, mereka gunakan semuanya yang diberikan oleh Allah di dunia ini. Bumi dihamparkan, rezeki mereka nikmati, apapun yang ada di dunia ini mereka lakukan ketika dasarnya adalah ketakwaan kepada Allah, maka akan punya nilai nanti di sisi Allah di yaumul akhir. Tapi kalau semuanya itu tidak ada, maka tegas wonten mriki dawuhaken wal akhiratu khairul lil muttaqin, artinya orang-orang yang tidak bertakwa kepada Allah hanya akan menyesali kehidupannya setelah nanti dia masuk atau setelah melewati dunia dan masuk pada kehidupan ukhrawi. Lha anak-anakku sekalian, kalau bisa mau dipesenaken, ayo zaman para santri masih muda, punya tenaga kuat, punya semangat, manfaatkan ini semuanya dengan sebaik-baiknya untuk mengukir kehidupan kita menjadi tumpuan kita untuk melakukan amaliyah sholihah, karena dengan seperti itu akan terbentuk jiwa ketakwaan dan itu akan menjadi bekal kebahagiaan kita selamanya fid dunya wal akhirah. Lahumul busyra fil hayatid dunya wal akhirah. Kalau ini sabun disampaikan. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Niki sakene ya. Lek pun tiyang niku mboten ndekek uripe niku wau untuk kehidupan bertakwa kepada Allah, kemudian dia berpaling dari Allah, berpaling dari ajaran Al-Quran, maka yang datang adalah teman-teman mereka, konco-koncoe sing mriki dilukisaken padha kali setan, sing ngajak semakin asik mereka dalam kehidupan yang jauh dari Allah. Naudzubillahi min dzalik. Lek pun ngoten, wah niku repot ya. Kalau sudah pilihannya keliru, kemudian berteman salah, nggih, niku akan terus terbawa sulit untuk membenahi diri, karena rumangsa duwe kanca, rumangsa nyaman dengan kesalahan itu, kemudian dia tidak keluar dari kesalahan itu dan pada akhirnya semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Lho sampai lek cara koncoan ngaji, koncoan mondok niku napa dikandani, lek kon
Niki napa masalah ngaji nggih, masalah sini donya. Lek kon delok kanca apik ndang cedhekono, tapi lek ana kanca iku elek kelakuane ndang dono. Ya napa niku? Anil mar'i la tas'al wa sal'an qarihi fa inna qarina bil muqarini yaqtadi. Terus sih terusi lek sampean niku berteman, pilihlah teman yang baik, karena teman itu akan mengikuti teman-temannya. Niku sing samloco niku wau niku nggih. Tapi lek kon delok kanca niku elek niku ndang dono. Tapi lek kanca apik, wong niku kok apik kelakuane, faqarinhu yaqtadi. Eling. Ya napa ini? Ya napa? Wa in kana akan suratan wa in kana khairin faqarin yaqtadi. Niku prinsip ya. Lah tiang-tiang sing temriki kadung kesasar ngedoh saking Al-Qur'an boten nderek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing kala ngenani wis kaya apa carane Kanjeng Nabi ngandani dengan cara-cara analisa yang menurut mereka itu analisa ilmiah sing damel alasan mengikuti generasi pendahulunya kabeh ditelateni kali Rasulullah, dijak alon-alon tapi mereka tetap tidak mau. Akhirnya mereka mengambil jalan yang salah. Niku koncone malih koncone setan. Niki tegasaken mriki. Waman utawi sapane wong iku yaksu mengo sapa man yuridu tegese mengo sapa man andikrir rahmani saking andikrir rahmani saking Al-Qur'an, maksudnya andikrir rahmani saking eling maling zat kang rahman Al-Qur'ani tegese Al-Qur'an nuqayyid moko nyawisake nuqayyid moko nyawisake ingsun nusabbibu tegese nyawisake ingsun lau maring man syaitonan ing syaiton fawa moko utawi syaiton iku lau keduweni man iku qarinun kanca kang barengi la yufariku tegese ora misa sapa syaiton ing man. Wong lek pun ngoten niku akhire kancane setan. Ngeten Kang maksude. Setan niku mlebu nang awake terus ngerumangsa nang wong sing ngono kuwi kaya dheke rumangsa bener. Sama tingali. Kadang wong niku salah angel dikandani krana dheke salah pun ndak merasa salah. Rumangsa ning ngono iku kaya bener. Iki cara Jawa gampangane wong bahaya lek sekadung setanan. Dudu setan, tapi sifate setan wis mlebu nang awake, malih diarani setan. Napa malih anak-anakku sekalian sing wonten mriki dilukisaken kali Al-Qur'an wong sing ngedo teko hidayahe Allah, lari dari jalan bimbingan Rasulullah, tidak mau dia diberikan bimbingan ajaran Allah nggih punika Al-Qur'an. Allah berjanji di sini, maka mereka dibarengno dikancani kali setan, yang dimana setan itu adalah aduwwum mubin, sebetulnya adalah musuh yang nyata bagi manusia sing ngejak ngedoh saking rahmati Gusti Allah. Wa innahum lan setune syayatin ay syayatina tegese syayatin iku laya suddunahum yektine nyegah sapa sayatin ing al-asin al-asina tegese pira-pira wong kang mengo anis sabili saking dalan ay tariqil huda tegese saking dalane pitutuh.
Nah iki sing repot. Maka mereka dipun hiasi kehidupannya dengan setan, digunggung, diajak lari dari jalan petunjuk Allah. Mereka menjauh, mengo anis sabili saking dalan sing bener, menika dalane nyedhek nang Allah, menika dalane agama kita, agama Islam. Wong kafir gak tambah cecek karena mereka sudah diingatkan tidak mau terhadap Islam, mereka semakin jauh dan semakin menjauh. Na'udzubillahi min dzalik. Niki anak-anakku sekalian, dadi tombo, dadi pitutur dumateng kula kali panjenengan. Lek awake dhewe ro sifat-sifat sing kaya ngoten niku Allah. Niku sifat-sifat sing melekat pada orang-orang kafir, yang melekat pada orang-orang yang jauh dari rahmat Allah. Ojo sampai sifat sing kaya ngono niku ana titik ae awake dhewe. Lek dikandani awake dhewe iku wis keliru, gak padha karo ajarane Allah. Oh iku haram, iku gak oleh karo tatanan agama. Oh iku gak cocok karo tatanane Al-Qur'an. Oh iku gak cocok karo aturane ajarane Allah. Ya sudah. Jangan pernah justru kita sudah salah merasa apa yang kita lakukan kemudian timbul pembenaran dari pikiran dan hati kita. Itu bahaya. Lewis ngono wong iku akhirnya kelebonan sifatnya setan, dikonconi setan, wis salah gak pernah merasa salah. Niki bahaya, akan semakin jauh dan menjauh dari ajaran Allah Subhanahu wa taala. Ono wong kadang dikandani ngoten. Salat to mumpung awake dhewe sik dikek kesempatan iso salat. Salat to timbangan niku sak gurunge awakmu disolati. Walah, salat-salatan bareng. Salat yo gak apa-apa, gak salat yo gak apa-apa, kan urusane. Lho, lek sampe koyo ngoten niku merasa benar niku bahaya. Fendum. Kok niku paham ta iki? Wis pokoknya lho gampangane, nun sewu. Lek kula kali panjenengan iki salah, ya wis rumangsa salah. Perkara awake dhewe gurung iso nglakoni iku apik, aja sampe awake dhewe benci barang apik. Paham nggih? Duh alhamdulillah ono koncoku wis terbiasa maca Quran sedina sak juz. Aja malah dibenci wong awake gak iso nglakoni, malah benci wong sing apik. Faham to? Duh alhamdulillah koncoku aktif bendina iso salat duha. Aku sing gurung iso umpamane. Ya. Aja malah sing apik dibenci. Oh awak di rumangsa ya Allah, aku kok gak iso kaya koncoku. Koncoku iso nglakoni apik, aku kok sik guru. Aku tak berusaha kaya ngono. Aja malah kemudian sing bener kon benci, kemudian yang salah malah membuat gerombolan, geng-gengan membenci sing bener. Niku malah salah. Faham? Malah akhirnya membawa akibat kula kali panjenengan gak tertarik nang barang apik karena sudah muncul bibit-bibit kita membenci sesuatu yang baik. Bukan kita tertarik kepada yang baik. Kalau toh kita masih melakukan kesalahan, jangan pernah merasa bahwa kesalahan yang kita lakukan itu adalah benar. Lho wong lek sik kerumangsane ngoten iki sik slamet cak. Sebate wonten mriki tiyang kafir sing dilukisaken wonten mriki sing tadi hanya bingung dengan berhias kehidupan duniawi. Ujug-ujugnya mereka punya sikap menjauh dari ajaran Allah. Sing ajaran bener niku dianggap salah. Akhirnya napa? Ya dipelehno karo Allah. Koncone dhek iku sing cocok adalah kanca-kanca setan. Lek pun ngoten, dia akan semakin jauh dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Pun paham nggih? Dadi ngeten lho Kang, lek awake dhewe niki sik rumangsa salah, gurung iso nglakoni apik, peluangnya menjadi baik masih besar. Tapi lek awake dhewe iki wis salah, membenci yang baik, terus awake dhewe salah, rumangsa bener dengan apa yang kita lakukan, niku peluang untuk kembali kepada benar niku jauh. Karena niku wau kadung diprovokasi, dikancani, didorong-dorong karo setan. Paham nggih? Wis bisa ngene lho. Ana arek iku wis taat nang aturane pondok. Niku wis bener. Lah awake dhewe gurung iso taat kaya arek iku, lho aja kita malah membenci yang taat. Paham nggih? Sing taat dibenci, lho awakmu akhirnya dadi wong gak taat-taat. Sebabnya apa? Karena membenci hal yang baik. Lek awakmu rumangsa aku gulung bisa nglakoni kaya ngono, kita sik rumangsa salah, maka peluang kita untuk menjadi taat itu lebih besar.
Niki dicontohaken ten Al-Qur'an kaya ngeten iki. Wa innahum la yasudduna 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Niki sing kula maksud nggih. Wa yahsabuna lan padha nyono sapa kafirin annahum ing sak temene annahum ing sedune man iku muhtaduna padha nuduhake sapa man. Dia mengira teman-teman sing setan niku wau utawa setan yang memang didekatkan oleh Allah pada orang kafir, dikira mereka itu akan menjadi teman yang akan menyelamatkan dirinya. Kak malah teman setan itu semakin akan menjerumuskan dan justru akan membuat mereka semakin jauh dan menyesali nantinya kehidupan yang dia alami di sisi Allah Subhanahu wa taala. Iki canggih. Jadi waya sabuna wong salah tapi kemudian dengan cara dia membenci kebaikan itu terus golek kanca sing padha ngonone niku malah rumangsa dhek iku bener. Kan enten ngoten niku. Karena sebuah kesalahan itu dipun apa organisir, terus kesalahan itu menjadi kelompok yang kuat. Mbuku jenenge geng, mbuku jenenge napa kelompok napa mawon. Loh, malah mereka tuh rumangsa ngono iku sing bener. Lha niku bahaya kan. Wong barang elek kok kemudian dipun provokasi untuk menjadi sing koyok-koyok barang elek niku bener. Niku akhirnya malah menjauhkan mereka dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawatang ini harus jauh, tidak boleh ada pada para santri ya. Lawat di salah ya kudu rumangsa salah. Ojo sampai salah bermufakat dengan teman-teman yang salah, menunjukkan kekuatan kelompok yang senengane nglakoni kesalahan. Itu menjadi lucu aneh ya. Karena ya napa-napa ngoten niku malah ngedoaken awake dhewe dari jalan yang benar. Fil jam'i utawi dawu lafat mutaduna iku kelawan dhamir jamak riayatan krana ngreksa lafat riayata maknaman ya krana ngreksa maknane lafat man sing artine beberapa orang tadi itu ya. Maka di sini khabare dengan dawu muhtadun. Hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'dal masyriqain fabi'sal qarin. Hatta idza ja'ana sehingga ari kalane nekani sapa man ing ingsun al-asi tegese wong kang padha mingu bikorini kelawan kancane asi yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat kala ngucap sapa man lahu maring asi lahu maring korin ya laita ya iling-iling litan bi utawi dawu ya iku krana tudu makna tambah makna ngilingake laita ora ana baini ing dalem antarane ingsun wa bainaka lan ing dalem antarane sira budal masyriqaini utawi adohi tanah wetan lan tanah kulon ai misla bu'dama tegese madani adohi barang bainal masyriqi ing dalem antarane etan wal maghribi lan kulon fabisa moko iku saala-alane alqarinu utawi kanca anta utawi sira li keduwene ingsun. Iki lek cara awake dhewe ngarani akhirnya mereka kecelik. Yang tadi bangga dengan temannya itu dikiranya dia mendapat kenyamanan berteman dengan yang sesama mereka yang salah. Tapi ketika sudah nanti di sisi Allah sing wau wong-wong kafir membenci Rasulullah, menolak Al-Qur'an,
digiring karo nafsune, digiring karo syaitan, digiring kali kanca-kanca sing salah, memprovokasi kemudian membenci Rasulullah, membenci Al-Qur'an, nanti pada akhirnya di sisi Allah mereka akan menyesali semuanya. Setan sing dikira mangate ngonconi awake dhewe nulung awake dhewe slamet, tapi malah ngomongin ngeten. Qala ya laita baini wa bainaka bu'dal masyriqain. Niki celek kabeh jare setan. Kon dudu kancaku. Kon tak kancani krana kon iku biyen salah. Aku iki wong sing didukani Allah salah. Duwe kanca padha didukani iki. Lah saiki gak iso kancan mbek awakmu ning ngarepe Allah. Kita jauh sekali. Kita sama-sama bertanggung jawab kepada Allah. Jari ini koncone sing dikira konco tenanan mang, tiba niku setan sing nggodha awake. Laita baini wa bainaka bu'dal masyriqain. Kon mbek aku padha mbek etan mbek kulon. Kon niku kawulane Allah, teko nang awakmu rasuli Allah, digawakno kitabe Allah, kon malah gak percaya gak gelem. Ya wis, kon saiki tanggung jawab dhewe. Aku ya tanggung jawab dhewe jare setan. Biyen aku dikongkon hormat nang Nabi Adam, gara-gara sing ngongkon Allah aku sombong, aku ya didukani karo Gusti Allah. Tidak bisa mereka saling bertanggung jawab. Fahimtum? Mila wonten mriki dilukisaken ai mislama ba'bu dama bainal masyriqi wal maghrib. Lek ngono pertemanan sing model ngoten niku, pertemanan kok tidak saling bisa membantu, pertemanan kok kemudian malah justru saling menjerumuskan. Fabi sal kharin, itu sesungguhnya adalah seburuk-buruk daripada nilai persahabatan atau pertemanan. Paham malih? Lek sampean di pondok niki gampangan niki contoh nggih, Quran niki damel kaca kula kal sampean ya. Dalam urip niki. Susah men sing ngaji niki penting sekali. Karena ini menyiapkan kula kali sampean semakin cerdas di dalam makin noto masa depan kehidupan kita. Rungokno. Sing diarani kanca niku, sahabat niku, lek kanca sahabat itu mendorong sampean untuk bisa melakukan nilai yang baik, nilai hasanah, amalia sing sae. Mungkin kanca iku ngandani, mungkin iku kanca iku nyeneni, niku kanca sing tenanan. Paham tuh? Dudu kanca iku sing terus ndukung awakmu walaupun kon keliru. Kon keliru dilindungi, kon keliru disorong-sorong, didukung. Niku dudu kanca, karena itu fabi sal qarin. Maka itu justru yang membuat kamu jadi bodoh, membuat kamu jadi tidak ngerti kesalahanmu. Karena kamu dibiarkan dan dilindungi melakukan hal yang keliru. Faham tuh? Kon ngantuk ngaji cek gak ketemuan, cek gak diseneni malah kancamu urun geger kon ditenteng. Iku duduk kanca iku. Iku malah bahaya. Iku setan sing mancak kaya kanca. Tapi sing kanca temenan iku sing elingno. Jajan. Tangi lho ngaji rungokno. Lho niku ngeten iki. Padahal kadang-kadang tukaran, "Lha opo ngandani aku lho gak ngantuk." Padahal mengorok dikandani gak gelem. Paham tuh? Kula kadang-kadang yang kudu guyu, musyawarah jelas cekluk-cekluk ngene, dirino kancane. Lha kita napa ngono. Kadang-kadang kudu guyu aku. Yo opo sih? Dilino kancane malah muringmu karena dhek gak rumangsa lek keliru. Paham tuh? Kula baleni. Dadi kanca sing apik niku, kanca sing ndelok awakmu lek ati keliru iku gak seneng. Mungkin dhek ngandani, mungkin dhek ngilingno. Sing kadang-kadang cara awakmu iku justru gak seneng. Senenge awakmu iku kancaku dikira sing lek kon keliru ya didukung, kon bener ya dikipasi, kon keliru ya dikipasi. Akhirnya kamu ndak bisa membedakan ndi sing bener, ndi sing keliru. Faham tuh? Guru sing bener ya ngono, lek nang santri keliru dielingno, dikandani, disanksi. Lho niku bener niku. Aja polai santriku kemudian keliru dilem, bener dilem, salah dijarno ae. Enggak akhirnya mboten kero dek iku keliru napa mboten. Faham tuh? Mulane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku balik tugasé loro, basyirong wa nadhira. Ngei berita sing sae tentang napa wong sing taat nang Allah
swargane Allah. Nadhira ngandani lek ana wong kliru dielingno cek gak sampai oleh siksane Gusti Allah. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.